Halo, adik-adik, ketemu mana Mbele Miun? How to make custom cell formatting? Wah, bingung kan kon? Lek bingung, ya yes, mending didelok video ini. Tadi iki video digawe custom cell. Ya apa ya angel delok ne? Ya sih delok video ini wis yuk. Halo adik-adik ketemu maneh ambil imiun. Ya apa carane awakmu lek kepingin ngerti ya. Lek koyo nggae ngene iki misale persentase ana panai ijo lek mudun abang menisor ngene. Ijone munggah mari ngono lek iki nol iki dikek warna biru, gambare dikek iki 4 koyo ngene iki ya. Ya apa carane lek misale kita rubah contone ya. Iki misale tak rubah dadi 220 ngono ya. Lah iki biru iki delokan rek. Nah iki iso dadi naik 5% iki warnane ijo. Dadi iki dinamis. Ya apa carane? Ayo langsung nanggene sheet latihane. Waduh kuwaya. Ya wis, lek miun duwe conto tak gawe conto koyo ngene iki. Ayo langsung nang tabele wis yo. Iki bulan, iki target, iki pencapaian. Yo. Nah, dek kene hasilnya apa sing dijaluk? Yaiku sama dengan yo iki dikurangi iki. Wis yo. Nah, hasilnya 20. Maksudnya apa? Targete iku 200. Tapi pencapaiane 220 berarti dek melebihi 20. Ngono maksudnya. Berarti secara target keseluruhan 1 tahun Januari, Februari sampai Desember iku mestine targete 2530, pencapaiannya 2560 berarti ono lebih 30. Iki tak copy dhisik ya. Supaya engko hasilnya padha nek kene. Carane ya apa? Iki sak gurunge di copy ya, adik-adik ya. Sak gurunge di copy, iki di gembok dhisik koyo biasa nih jurus gembok ya koyo ngene iki sing iki digembok pisan ya oke terus tak copy menisor ya terus iki pisan iki gak usah wis ya iki gak usah kan total nah iki tak copy kabeh dhisik nang kene adik-adikku ya nang kene kabeh wis. Iki lah awakmu ngerti lah hasilnya podo kabeh. Ya toh. Iki ongkone podo kabeh. Nah, sing membedakan engko apa supaya engko terakhir iso dadi koyo ngene iki. Wah, iki lek contone kok ngene kan menarik ya. Waduh, kok monster-monster rek. Sik. Nah, koyo ngene ya. Ayo belajar siji-siji. Sakjane carane ku ya apa rek? Iki dek ngene format cell custom. Waduh. Custom cell format ah ngono pokoke ya. Carane apa? Iki amamu klik kanan. Yo. Format cell. Nah, ndek kene iki rek tak ngene sik yo. Lah, ndek kene iki awakmu iso milih custom. Oke yo. Nah, custom iki awakmu iso nggae dhewe nek kene iki. Yo. Carane apa? Tak ketik yo pelan-pelan yo. Petik. Yo. Melebihi misalnya yo. Melebihi ya mari ngono target kurung tutup tanda petik terus titik koma ya mari ngono buka tanda petik meneh kurang target ya tanda petik meneh ya mari ngono titik koma meneh ya mari ngono sesuai target ini yo. Nah, mari ngono tanda petik. Ojo dikei titik koma mburine. Yo, iki langsung di oke. Nah, lek dik kene positif rek, iku hasilnya melebihi target. Lek dik kene negatif, engko sing metu iku huruf sing kedua. Dik kene asine kontak kei contoh iki lho rek. Iki lho. Nah enak kan usono kerpeane kan lagi contoh nih iki digawe sing positif iki digawe sing negatif iki sing digawe sesuai target nol lah istilahnya ndek kuno. Nah lek wis mari koyo ngene iki garim mbok ongsrot meniso ongsrot mane ya ngene hasilnya
Jadi awakmu paham, asli nih iki lek diklik iki ongkor ya. Cuman nek kene metune iso huruf. Nah iki sing jenenge custom cell formatting. Oke. Saiki tak cepetno. Sing kedua, aku kepingin ono melebihi target terus mburine ono angkane 20 e. Ya apa carane? Nah, ndek sebelah kene. Yo, iki diklik kanan, yo. Format cell podo custom lah ndek kene iki yo. Nah, iki karena wis tak kek kerpean rek, gak usah ngetik maneh, aku kesuwen ya, ngetikku gratul-gratul. Langsung ae yo. Iki tak close dhisik, iki tak copy dhisik rek. Nah, carane gawe ngene rek sing iki. Melebihi target titik 2 iki maksudku ono angkoe 20 40 minus dan sebagainya iki yo. Nah, nek kurang nek kene kurang target ono minuse, iki ono minuse yo. Mari ngono tanda dash dash ngene iki dash apa yo? Tanda apa ngene iki rek? Pager yo, pager is yo. Terus sesuai target dikei pager mana koyo ngene. Wis yo, carane yo apa? Langsung cek cepet iklan tak copy sik. Copy yo. Lah mari ngono iki tak format cell ya, tak custom iki tak delete gini, langsung tak paste, langsung tak oke. Hasil ngene rek. Nah, sing dikarepno iki lho. Langsung tak copy menisor. Nah, iki lho Mak, iki mau lho rek sing ono angkoe ya kan melebihi kurang target ono angkoe. Oke yo. Nah, saiki yo opo lek misale iki awakmu gawe panah nisor dhuwur mari ngono kotak. Asine koyo ngene rek isine kok formate. Oke yo. Nah, carane gawe opo? Iki copy paste ngene. Klik kanan yo. Format cell custom sing ndek kene iki engko dicopy nang ngene. Oh, sing iki dicopy nang ngene. Kurang iku mau. Yo, cek yo. Nah, format cell mari ngono custom iki diganti control V langsung di oke. Iki kok iso gawe panah menisor mundur ngene rek. Tak copy kabeh ya. Lah, iki lho rek sing tak maksudmu. Iki asline angka iki. Iki asline angka iki lho pengurangan pengurangan iki mau. Tapi metune iso dadi koyo ngene iki rek. Iku sing dimaksud limit. Lah, terus ya apa rek carane ngetokno simbol iki. Nah, amu tak duduhi carane ya. Ngene, iki gawe anggap ae sel G1 iki tak gawe sel bantuan lah istilah ngono ya, ngetokno ngene iki. Nah, carane apa? Iki diklik gini, terus insert simbol ya. Simbol awakmu golek ora gini rek. Nah, iki golek ono sing nem sum ya, apa iki NNSM sun. Nah, iki terserah mu simbol mu macam-macam. Cuman iki sing tak duduh awakmu contohnya kok gini. Jadi iki yo diklik insert yo sing munggah dhisik mari ngono sing mudun yo mari ngono insert mari ngono sing kotak. Terserah wis yo, terserah awakmu. Nah, lek wis metu dek kene iki yo. Nah, kan koyo ngene hasilnya yo. Nah, carane opo iki mau gari nambahi lek sing dek kene iki gari nambahi petik-petik ngene iki. Yo, tak praktek nulis yo, adik-adikku yo, iki diklik di kini. Yes yo, paham yo. Nah, terus di enter. Ini gua hasili. Nah, iki sing di copy paste, koyok iku mau, ya. Di copy paste, nang gini, kini format cell, yo, custom, nang gini iki mau. Wis paham yo? Si, aku tak ngali si. Lah. Wis, iki isok muncul no tanda-tanda naik turun dan kotak. Nah, saiki opo isok nggak iki digabung ambil kata-kata. Aku njaluke melebihi target terus kini ini tanda panah mundur. Nah, iki rek contoh nih. Yo, tanda petik melebihi target, tanda panah mundur, tanda petik titik koma dan seterusnya kok ini iki. Contoh plek wis. Yo, lek tak ketik kesuwen. Yo. Nah, langsung tak praktek noe. Oke yo, iki tak copy. Ya, copy. Mari ngono sing dik kene iki klik kanan format cell ya, custom dik kene langsung tak paste. Yo. Tak oke, ngali titik aku sik. Cetuk. Nah, hasilnya kok ngene iki rek. Wis yo, tak copy kabeh. Nah, hasilnya ngene iki.
Iso. Terserah kon kepingin sing di. Aku pe pingin dudono iki ka, iki nggae kalimat to, iki kalimat ambek ono angkoe, sing iki tondo to, sing iki kalimat ambek tondo, yo. Lah, sing iki tak gabung kabeh. Kalimat yo, tondo karo ono angkoe mburine. Nah, tapi hati-hati iki tanda petik aja sampe keliru yo. Tanda petik melebihi target petik terus tondoe iki mari ngono tanda pagar luru rong digit maksudnya ya terus kurang tanda petik nok kini atati lali yo iki yo mari ngono tondo pagar mari ngono titik koma terus iki contoh plek wis yo langsung tak praktek no kopi yo mari ngono langsung tak dikek gini yo format cell waduh raiku ketentengan rek si. Yo mari ngono custom nek kene langsung tak paste langsung tak oke metune ngene iki dadi tak gabung melebihi target ana tandha simbol ana angkae langsung tak copy nah sik tak geser iki ketutupan wajahku sing ganteng iki ya nah mari ngono sing nek kene ya apa lek misale aku kepingin sing tandha iki sing ki mau nah iki mau iso dadi werna ngono ya. Nah, iso asline ya. Carane apa? Iki ketiken koyo ngene iki. Ya. Green iki duduk tanda kurung buka ya, duduk ya. Tapi sing tanda apa lek ngarani iki? Kotak iki lho rek. Pinggire P pokoke ya. Pinggire ndek keyboard iki pinggire P. Ya, iki tulisan green terus mari ngono kurung kurawal ngene petik terus tandone petik meneh terus titik koma mari ngono lek sing mudun misale tak kei tondo warna red ngono yo ya kena opo iki nggae kon kudu bahasa Inggris rek iki sing basa Jawa gak ono sing soal sing gawe kan Pak Excel kan wong Inggris kono wong Amerika ya dadi bahasa ngene iki blue nah tak praktekno hasilnya opo tak copy yo mari ngono tak dekek gini koyok biasa nih wis koyok mang yo custom tak cepet no iki yo V langsung tak oke hasilnya dadi warna rek green nih yo tak copy KB lah siling ini rek ono warnoi asin iki ongko yo cuma sele sing diformat koyok gini hasilnya wis yo lah saiki tak gabung lek misale lek yo iki warnane ijo terus melebihi target terus ana tandhoe terus ana angkae lah iki tambah kompleks maneh yo wis gak perlu tak ketik iki deloken contun yo ngetiku suwe wis dadi green niku warnane ditekek ngarep rek yo green warna ijo tulisane melebihi target mari ngono tanda petik iki tanda simbol terus angkae pager lurung digit baru titik koma red petik kurang target petik meneh simbol terus digit angka oke yo blue terus sesuai target terus simbol terus angka terus titik koma tadi keliru lho yo pokok iki contoh plek wis yo mari ngono tak copy ya mari ngono tak dikek gini hasilnya apa rek format custom mari ngono control V yo langsung tak oke hasil ini rek nah iki gabungan nih iki gabungan yo jadi kalimat simbol karo angka 20 karo werna iku maksudku yo nah iku iso mbok praktek no tak geser meneh yo terus warna iki lek green warna koyo ngene lek aku gak seneng kurang asik yo warnane aku iso gak milih warna iso rek dadi iki asine padha koyo ngene sinteke oh duduk sintek yo apa yo tag sing nek custom iki ngene tapi tulisane ngene nah iki ono color 10 color 7 sing mau yo green red ambek blue iku diganti color 10 color 7 color selawe iki maksudnya apa? Ndek Google ono rek golek ono, tapi iki gak apa tak kek kerpean yo. Iki filing kok cukup download gak apa-apa. Ning ngene websiteku. Nah, nek kene wis tak kei kerpean, enak kan? Yo to. Nah, kon werna ndi sing mbok senengi terserah kon wis iki. Dadi lek iki red yo ngene metune, lek green kaya iki mau sing green yo. Lah, warnane green iki ngene. Lek blue ning ngene iki, lek yellow ngene iki.
Nah, lek misale warna sing ndek kene pilihan, kon sing kudu ngetike ndek kene iki kolor-kolor 10. Iki tak gawe contoh ya. Kolor 10 iku sing iki. Ya, ijone aku kepengin rodok peteng, ya kan? Nah, mari ngono kolor 7. Waduh, kolore koyo katoke kolor. Iki warnane pink, ya. Kolor selawe iku aliyone. Nah, iki lho, biru niku biru mateng koyo ngene iki. Nah, tak praktekno ya. Nah, iki tak copy. Ya. Mari ngono tak copy ngene. Ndek kene iki tak format cell ya custom. Nah, lek dibalen-balen ngene sesuai apal kok awakmu. Di paste ndek kene di oke. Nah, warnane ijone peteng rek, ijo peteng. Ya, color nomor 10 iki mau lho, lha iki lho ijone kaya iki. Langsung tak copy. Lah, hasilnya ngene. Birune beda, ijone beda, abangnya dadi pink. Ya, sesuai color-color-color sing iki wis pokoke ya. Wis, iki tak kerjaane. Nah, mari ngono iki tak gabung. Ya apa lek misale iki kolor, aduh kolor mana? Angka terus ana persene ya. Mari ngono ana tandane naik apa turun. Iki kolor tak gawe red, iki minus persene ya. Mari ngono iki ana simbole, iki blue ana angkane. Mari ngono iki ana simbole. Oke ya. Lah, karena iki ana pengurangan persen, ana persentase, maka rumusnya duduk sing iki rek. Ya. Wah, rumusnya sing iki. Nah, aku cek gak lali, ana kerpekan kok iki. Nah, iki lho rumusnya. Ya, tak copy wis iki. Ya. Nah, karena ana persene, iki ndek kene kudu diketik sing mengandung persen. Nah, lek sing kurung delok, adik-adik kurung delok persentase, rumusnya persentase lah delok ndek kene iku. Nah, videoku engkok metu ndek kene iku. Kliken wis, ya. Nah, persentase iki engkok ngitung persentasene pencapaian. Lek iki mau totale pencapaian ya, lek iki persentasene. Nah, mari ngono iki diklik ono persene. Carane opo iki mau coba tak copy dhisik. Ya, copy, tak enter. Mari ngono ndek kene tak custom. Custom ya V enter. Nah, hasilnya kok iso langsung koyo ngene rek. Lho, kan cuantik ya. Wis, hasil koyo ngene. Wis yo, lek wis dadi koyo ngene iki, engko awakmu iso gawe koyo ngene iki maksudku. Iki di copy ya, iki di copy ngene. Di paste dek ngene iki di paste, cret ya. Mari ngono iki di paste pisan, cret hasil ngene iki. Lek kepengin manis ono background ngene iki, yo dikeki background ngene. Yo tak kei background misale ijo. Ngene iki yo kene. Yo tak kei background misale sing ku mau warna apa iku mau yo. Nah, biru ngene iki. Wis, ngene iki. Hasil akhirnya cuantik. Dan satu lagi, iki dinamis rek yo. Iki misalnya tak ganti 180. Yo, sing iki delok niki delok yo. Lho, iki iso dadi apa? Sing iki tak coba yo. Sing iki dadi 180. Yo. Nah, iki iso dadi abang. Nah, iku maksudku iki dinamis, warnane iso ngale dhewe, tampilane iso luwih cantik. Yo wis. Rotok dawa tapi isine akeh sak meniki mau iso mbok contoh iso mbok kerpek ya adik-adikku ya. Iki sing jenenge custom cell formatting. Wis ngono tok. Iki lek awakmu wegah file koyo biasane tak link nang ngene deskripsi jupuk ning ngene websiteku. Downloaden gratis. Wis ngono wis rek. Muga-muga manfaat. Suwun. Mau sing jenenge custom cell formatting. Dadi iku duduk sintek, duduk rumus, tapi asline cell iku sing di custom. Dadi yo custom cell, yo wis ngono iku mau kan kon wis ndelok video. Angel jelasno rek. Yo wis
sing durung subscribe, ayo iki ayo sing sregep rek jempole dudulen tombole iki ya, ambil video nilik sing liyane.